kados usiane Mbak kula nomor 1. Dadi kula kalih beliau niku umure jarak 10 tahun. Alhamdulillah. Kula 36, piyambake 46, ngalang-alane nomere Rosi. Serta adik-adik, mas-mas, mbak-mbak, jumbluan, jumbluwati rahimakumullah. Sepindah monggo kita tansah ngunjukaken raos syukur wonten ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Engkang dalu menika kita dipun paringi kenikmatan engkang kuwatah saking kadhae boten saged kita etang setunggal bapa setunggal. Monggo kenikmatan menika kita syukuri kanthi wausan hamdalah. Alhamdulillahirrabbilalamin. Kapenggale sholawat lan salam kakunjuk dumateng junjungan kita baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun nedahaken agami ingkang hak arupi agami Islam. Mugi-mugi kita sedaya menika dipun akui dados umatipun lan angsal syafaatipun awit wonten donya dumugi akhirat. Allahumma amin. Wonten Al-Qur'an surat Al-Ahzab ayat 21 Gusti Allah dawuh, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah, uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah Allahul Aliyyul Azim. Gusti Allah menciptakan makhluk pertama niku sing paling mulia. Mulane wonten salah setunggalipun sahabat niku tangklet dumateng Kanjeng Nabi. Tangkleting. Kanjeng Nabi, apa bro? Guyong saiki. Apa bro? Asline sahabat ngoten. Kula nderek tangklet Nabi. Makhluk nopo sing diciptakno pertama kali sadurunge segala sesuatu? Dijawab kalih Kanjeng Nabi, Gusti Allah nyiptakno cahaya nabimu Muhammad sallallahu alaihi wasallam sadurunge suwiji perkara liya. Sampai wonten hadis qudsi dawuhipun, ya Muhammad bika bi khalaqtuka wa bika khalaqtul aflaka laulaka laulaka ya Muhammad ma khalaqtul aflaka. He Muhammad, sebab aku Allah, aku nyiptakno dirimu. Sebab dirimu, aku nyiptakno alam semesta saisine. Yen ora ono dirimu, aku ora bakal nyiptakno alam semesta. Iki cocok kan sing lagi kasmaran. Dik, kalau tidak ada dirimu, apalah arti hidup ini? Cie. Sing jomblo, dik, nyapa gak apa-apa. Statusnya jomblo, aku ra popo. Gak popo penting aku ra pokro rojo sampe. Aku ra popo. Dados makhlukipun pertama ni Gusti Allah niku sing paling apik dhewe cahayanipun baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Lah biiznillah kelawan idine Gusti Allah awake dhewe didadekne umate Kanjeng. Seneng napa seneng? Soale niki sing paling sempurna dibanding agama-agama sing lintu. Umat Nabi Musa niku rada apes. Rada apes sing ngeten. Umat Nabi Musa kok pengen tobat, kuwi kudu hara kiri alias bunuh diri, tobatnya lagi ditompo. Tapi umat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cukup dengan taubat dan nasuha, dosane diilangi. Allahumma amin. Alhamdulillah. Gak ate bunuh diri. Tapi winginane kula niku ning Hong Kong. Tap jenengan iku dadi dai ambasador ki maksude napa? Pak Lurah sampe teko penasaran. Ngeten. Dados dai ambasador niku seorang dai engkang memiliki kapasitas keilmuan bahasa Arab, Al-Qur'an, hadis, tafsir bahasa Inggris lan lintu-lintune sing dibudal noneng luar negeri. Ora dadi TKI, tapi dadi dai. Jamaah sinten? Delok-delok nek jamaah niku tiyang Hong Kong, berarti para TKW, para BM, BMI nggunakno bahasa Indonesia. Sing ten New Zealand ngagem gunakno bahasa Inggris. Ten Australia gunakno bahasa Inggris. Lah kula kebetulan setahun yang lalu dikirim ten Suriname, sebuah negara Jawa ana ing antah barantah Amerika Selatan. Ceramahe gunakne nopo? Gunakno basa Jawa. Ngoko sisa. Alhamdulillah. Dadi persis rasane koyo siaran JTV kula. Enek wong wedok matek kura-kura kenaan pentil muter ngono iki. Kuwi susah niku nek kapten. Sebabe gunane prawa inggil padha gak paham. Wong-wong sing dikirim mriko rumiyin niku sanes ulama tapi tiang-tiang agam abangan sing paham salate kuwi kudu madhep ngulon. Basa wis teko kono Suriname niku kulone Ka'bah gak tambah bingung jeneng. Sulate dua arah, karek milih madhep ngulon utawa madhep. Nek madhep ngulon berarti melu madhab wong Jawa sing digondol mrono jumlahe 70.000. Tapi nek madhep ngetan niku sampun mengarah ke arah kiblat atau Ka'bah. Dilalah ten mriku niku enek masjid loro adep-adepan ukur-ukuran nek salat. Ngono ki ya rukun kok. Cuman kula khawatir nek Idul Adha utawa Idul Fitri, misalnya jamaah meluber sampai teko jalan raya, peraya malih bleding-bledingan. Saestu. Ya Allah, kula niku teng kono 3 minggu. Masya Allah rasani persis kados neng Indonesia dilintasi garis katulis. Jam 5 niku subuh. Maghrib alhamdulillah jam 8. Ya rada ngempet. Terus jam 9 ngi bisa. Tausiah 10:30, baris 11:30, mulai-mulai 12:30, jam 4 sahur alhamdulillah. Niku saben dina ngoten. Jarak wektalipun 10 jam mriko niku luwih lambat tinimbang mriki. Mriki jam 9 dalu, mriku jam 7 esuk mau. Ngoten. Dadi kula niku seneng mrono niku. Mergane umurku tambah 10 jam. Boso balik rene, umurku ilang 10 jam. Mulak balik dunyo. Alhamdulillah. Lah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wis dadi makhluk terindah, dadi makhluk pertama kali diciptakno, tapi dadi nabi sing terakhir sing diutus. Nyapa kok diutus terakhir? Sebab Kanjeng Nabi niku dadi nabi untuk seluruh alam termasuk wong Jawa. Nabi Adam niku dadi nabi kagem keluargane dhewe. Nabi Musa kagem umate Bani Israil dhewe. Nabi Nuh nggih ngoten. Dilala Nabi Nuh niku nggih umure 800 taun, santrine 80, dadi 10 taun santrine siji.
Niki mugi-mugi mboten ngoten niki. Gawe pondok santrine langsung kumruyuk kata Allahumma. Amin. Sebulan pisan aku dikai jadwal tak ngisi ngaji ben podo semangat. Allahumma. Amin. Ngono, tapi selama aku nang Indonesia, nang luar aja sampe. Nah, Kanjeng Nabi menika diutus sebagai orang terakhir sing dadi nabi. Niku rahmatan lil alamin. Dadi kasih sayang untuk seluruh alam. Dilalah masuk nang Indonesia tanpa membawa perang. Dadi wong masuk Islam niku wis seneng ngoten mawon. Iki ketoke kok enak, ketoke anteng ngoten delok iki. Beda karo ning Arab, beda karo ning Makkah Madinah biyen Masya Allah. Kanjeng Nabi hampir 10 tahun lebih neng Mekah, bendakwah niku dikiteri. Termasuk nalika ten wilayah sebuah desa di antara dua gunung sing ten mriku mlebu neng kono, Rasulullah dibandemi kerikil, dibandemi watu getien gubrak kabeh. Lah kok sing ora sabar niku malah malaikat. Jibril lapor neng Gusti Allah, "Gusti, apa Bril? Saya enggak tahan melihat penyiksaan terhadap Muhammad kekasihmu." Dia dibandemi goro-goro gak ditampa dakwahe pripun? Kula izin dumateng jenengan Gusti. Napa? Gunung Uhud niku tamblekno nang desa sing wis nyakiti Rasulullah pripun? Ya wis gak apa-apa. Saiki izinno nang kekasihku Muhammad. Saestu. Kanjeng Nabi ndowolek nang ngisor kebun. Mari ngoten. Jibril turun. Napa, Bril? Aku gak terima aku atas perlakuan warga setempat terhadap dirimu yang ngajak dakwah. Ngajak bertauhid masuk Islam gak gelem. Ayo, aku pengen tak mbleki karo Gunung Uhud. Gusti Allah wis maringi izin. Piye? Setuju ora? Eh. Jibril, aja ngono lho. Niki lho. Sing ora pati diduweni nabi-nabi sak durungi. Niku ngeten iki sifate. Napa? Duwe sifat welas. Contoh sing mutung enek. Nabi Yunus niku mutung biyen. Umat iku nantang. Eh Yunus, nek terah awakmu nabi, ayo tekakno adab dino iki sak nalika piye jare. Nabi ditantang supaya nurunke adab. Nggih, matur suwun. Aku dikek wedang telu macem iki kon ngaji 3 jam, Allahumma. Kon. Wes to, nek ngaji kale kula niku owasik sampe lali jujuk-jujuk subuh, Allahumma. Dados ngeten. Kanjeng Nabi niku sebagai orang yang berbeda dengan nabi-nabi terdahulu. Nabi Yunus niku gak santan karo umate. Umate iki megelne kabeh niku wae. Hey Yunus, nek awakmu nabi tekano andar jare. Aku lagi percaya nek kowe nabi megelne to, ora nyuwun rahmate Gusti Allah tapi nyuwun andap wis jare. Yunus, timbangane aku njaluk andap ning Gusti Allah mesti diwehi, mendingan aku kabur. Akhire kabur mutung. Nopak prau, dilalah prau ini kaboten. Iki kudu diundi. Di gua siji. Di lot, jenenge Yunus nomor siji metu. Di lot nomor loro, Yunus meneh. Akhirnya, diuncal ini neng tengah laut, dipangan iwak paus. Neng jero wetenge iwak paus, 40 dino. Dongo, la ilaha illa anta. Subhana inni kuntu minal zalimin. 40 dino ning jero mbuh mangan apa niku? Sujune kok ora dikunyah karo iwak paus. Langsung dielek. Nek dikunyah ya wis gak rupo niku. Sakwise 40 dino diputahne ana ing pinggir pantai waktu ngasar, akhire Nabi Yunus dipun paringi kewajiban salat asar. Mari ngoten, Nabi Yunus kon balik neng kaumi maneh, duduh ni umate kon bertahan, kon sabar, ojo mu moto. Ingatan. Nabi lintune, Nabi Nuh. Nabi Nuh niku kurang sabar pi, 800 tahun, santrine 80. Tiba-tiba, wong-wong niku padha njaluk azab. Termasuk anake sing jenenge Kan'an. Lah sedih iki. Kon gawe prau neng tengah desa, padahal waktu iku ketiga.
diguyu karo masyarakat ayalah no no iki orang gawean to iki. Nabi kok malah dadi tukang kayu, tukang gawe perahu, maksudmu apa? Ayo beriman ning Gusti Allah. Iki telu wulan kas iki Gusti Allah ngekek ibadah, dikek ngekek tsunami, gak enek sing iso selamat kecuali numpak perahu. Ngapret, gak percaya. Malah ben-bengi praune kuwi diguai. Pramegel ning. Tumpuk undung. Wis dadi karek nunggu waktune. Lah, kok enek suwiji dina bengi-bengi wong setruk rono. Jawane gua. Kepleset mari. Boleh. Loh, awakmu kok mari? Golek tombone ndi? Ning praune. Yunus dicidungi karo rantang. Akhirnya resik malih, alhamdulillah. Boso ngoten, Gusti Allah nurunake udan rinolan wengi, gak enek mandeke, praune siap, numpak kabeh kecuali Kan'an. Putranipun Nabi Nuh alaihi salam. Mulane Kanjeng Nabi Muhammad niku istimewa sebab piyambak niku sakwise piyambak niku diutus ora enek nabi meneh. Mulane kudu iso ditampa seluruh warga masyarakat. Mbah wong Arab utawa non Arab termasuk Indonesia. Alhamdulillah. Nah. Salajeng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saking kesempurnaane menika dipun elem kalian Gusti Allah, mulane dipun paringi status beliau niku maksum ora iso utawa ora bakal nglakoni dosa. Sebab napa? Perkara sing dilakoni Nabi utawa sing wis dilakoni Nabi niku dipun ngapura kalian Gusti Allah. Loh, ngeten iki. Nabi kita istimewa. Meskipun usianya 63 tahun, tapi Masya Allah sampai 1440 tahun piyambak ini kutasih dipun mengerti kelahiranipun. Saking sempurnane kelahiranipun piyambak ini ku dipun wonten kamar ini ku kelahirannya ditunggoni 4 wanita mulia. Senes Mbah Dukun Bayi, senes Bu Bidan, senes Pak Dokter Sesar, senes. Tapi empat wanita mulia ini setunggal Siti Maryam ibu Nabi Isa alaihissalam, nomor kali Siti Asiyah garwanipun Fir'aun nggih menika ayah ibu angkatipun Nabi Musa, lajeng nomor 3-4 niku widodari saka surga, ibu-ibune arep lahiran ditekani widodari sida lahiran apa ora. Jak ngopi sik, piye kabare surga kok sampean teko kene iki nyapa? Lali nek dheweke ya. Amin. Tapi Siti Aminah mboten. Istimewa. Kanjeng Nabi niku keluar dari perutnya secara langsung dan piyambake turun saka perute lajeng sujud syukur lan ndangak donga. Jaban bayi cilik cepet ujug-ujug ngoten jenengan ngomong apa malah jerit niku. Anakku nyapa iki? Kok ujuk-ujuk dongo kaget. Padahal memang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam istimewa sejak lahir sehingga jadi istimewa sampai akhir zaman. Hadirin hadirat rahimakumullah. Shalawatan sih, ayo. Ya habiban qalbi ya khairal baraya ya lijitabil haqi rasulal hidayah ya rasulallah ya habiballah ya rasulallah ya habiballah ya habibal qalbi ya khairal Yang melihatnya kau
Rasulullah, ya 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 dalilan nur, ya Habibullah, ya marilana Wasallam, kesempurnaane sampun komplit sakan ajaranipun. Mulane Al-Qur'an, hadis niku dadi pedoman lan referensi utama supados napa? Sebagai surat cintanipun Allah wujude Al-Qur'an, surat cintane Kanjeng Nabi wujude hadis. Sampai-sampai kula niku natos ditemoni didayui kalian ustaz saking Yaman. Syekh Yahya tahun 2010 niku dolan nang nggon kula. Kula tangkleti. Syekh Yahya napa? Wong Yaman niku nek maca Al-Qur'an kok iso api-api, terus iso ngarai nangis niku sebab napa? Sebab ngeten. Kanjeng Nabi niku sebagai lantaran ayat Al-Qur'an tumurun, sejatosipun Al-Qur'an niku kagem umate. Oh ngoten. Iya, dadi umat sing maca Al-Qur'an sejatosipun sedang membaca surat cintanipun Allah Subhanahu wa taala. Dadi rumangsa dinasehati Al-Qur'an terus dheweke paham akhire iso ndrodos air mata. Terus kula curhat. Lah wong Indonesia gak iso ngoten nih, Kak. Gak paham bahasa Arab niku kesane iso nangis niku pripun? Pake cara yang kedua. Napa nangis so krono ora paham. Yasinan ibu enek pojokan. Inna ashabal jannati yauma fi syughlin fakihun. Sembik-sembik kagunge tanglet. Bu, nyapa bu? Ayate api to. Oh, gak pak. Lah nyapa ngaku ora paham. Loh, sapa ngerti krono nangis sebab ora paham? Gusti Allah maringi paham. Allahumma amin. Wau wonten qariah ingkang maos Al-Qur'an kula ora mandeg-mandeg nangis. Ayat niku menceritakan engkel-engkelan antarane Nabi Ibrahim karo umate. Nabi Ibrahim alaihi salam niku terkenal sebagai sebutan bapak tauhid. Sebabnya menemukan Tuhan melalui ilmu logika. Mikir dhewe, bintange ketoke Tuhanku kae. Boso bintange ilang. Oh, untuk enek bulan purnama wadang api. Ketoke iki Tuhanku sing nyiptano aku. Boso ilang ora sida disembah. Oh, enek matahari, wah wedi dhewe wadang dhewe. Lah kok ilang? Piyambake akhire pasrah karo Gusti Allah, akhire dipun paringi wahyu dipilih dadi nabi. Bapak logika ngalang-alangi Aristoteles, Mas yo Aristogaring. Toteles karo togaring. Nah, lancing engkel-engkelane ngeten dumateng umatipun. He, awakmu ki nyembah apa to, Bro? Aku nyembah patung. Iso nulung awakmu to? Ora. Lalu nek ora iso nulung kok mbok sembah, kok suka-suka. Nggih, jare. Kadang nggih apem gawe jemblem, gawe apem disembah terus mari ngono dipangan, megel. Pangerane diem, diplok.
Mari ngoten yang kelang-kelang. Lah Tuhanmu ki sapa to Ibrahimmu iki ngelokne aku. Tuhanku adalah yang menciptakan aku dan memberi hidayah kepadaku. Dialah yang menyembuhkan aku saat aku sakit. Dia yang menunjukkan jalan yang kebenaran ketika saya dalam kondisi tersesat. Dan dia yang menghidupkan aku, mematikan aku, dan menghidupkan kembali di hari akhirat. Ya Allah. Ngeten iki dalile. Dadi nek dipikir-pikir, jane iya, tapi iki wujude gak enek. Garai gunakno mripat. Ora gunakno ati. Mulane wong niku nek sakit hati ana ning jero dada. Aku sakit hati aku gak enek ceritane. Nek ngene iki sakit error. Nggih napa nggih? Hati-hati. Niki sing waras-waras kudu nyoblos, soale krungu-krungu sing nyoblos sing ora waras barang nyoblos. Iso-iso kok malah gedhi sing ora waras. Iki sing waras apa sing ora waras ora renek bedane. Hati ya. Hati. Sinten mawon pilihane muga-muga Indonesia tetap damai. Allahumma. Ojo gontok-gontokan. Sing gontok-gontokan iku berarti kurang ngopi. Muga-muga. Saya seru nih. Soale nopo wis to. Sinten mawon sing dadi, sinten mawon pilihane jenengan, jenengan niku asline kenal karo pilihan, tapi sing dipilih niku ora kenal jenengan, karuan seneng karo baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wong sing paling cedhek karo Rasul wonten ing surga iku sing akeh shalawatane. Allahumma amin. Hadirin hadirat rahimakumullah, niku babakan Al-Qur'an. Jadi monggo kita nangis sebab ora paham. Ngono carane. Muga-muga kanthi nangis kuwi mau Gusti Allah maringi pengetahuan ana ing jero ni manah kita akhire paham maksude. Termasuk dalam hitungan salat niku bacaane niku ayo ndang dipahami. Kersane napa? Fatihah ora bala-bala tapi diangen-angen maknane kersane iso nresep ana ing jero ni manah. Tapi saiki kuwale. Allahu Akbar. Sing diiling-iling iku aduh pemean kurung tak entas. Mobil kurung tak parkir. Sandalku karfil ilang. Padahal iku kondisi salat kudune emut kalian Gusti Allah. Lah kok malah emut perkara donya. Iku jane salat apa ngiling-iling barang donya. Lah niki sing wale. Bosong mik wayahe mikir di luar salat sing diangen-angen Gusti Allah. Lho bingung meneh. Makanya zikir karo fikir niku kudu setel. Nek fikir gunakno akal, mikir ciptaane Gusti Allah sing ora enek sia-siane. Buktine napa? Gusti Allah niku nyontohne. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha la yastahyi an yadhriba mathalan ma ba'udha. مثلاً ما بعوضة فما فوقها. Sesungguhnya Allah tidak malu untuk memberi perumpamaan kepada kita tentang seekor nyamuk atau yang lebih kecil dari nyamuk sebagai perumpamaan bukti kekuasaan Allah. Saat ini dipikir, pabrik Baygon wonten karyawane napa mboten? Wonten pabrike mboten? Wonten gajine mboten? Karyawane padha duwe keluarga napa mboten? Niki kula contohne, misale sak donya Indonesia wis aja ombo-ombo. Indonesia niki nyamuk yang ada berada di Indonesia semuanya bunuh diri massal. Pabrike kukut apa ora? Karyawane di PHK apa ora? Nek di PHK oleh pesanan orang mesti wong bangkrut. Mergakno napa? Wis ditutup baikon lah nyapa? Autan juga produksi, sovel gak produksi. Lah nyapa? Nyamuke bunuh. Niku lagi nyamuk. Tumo. Luwih cilik meneh, tengu. Subhanallah. Semuanya tidak sia-sia. Makanya wonten ayat Al-Qur'an, Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahari la ayatil li ulil albab. Sesungguhnya dalam penciptaan langit dan bumi
dan silih bergantinya siang dan malam. Itu terdapat tanda kekuasaan Allah bagi orang-orang yang mau berfikir. Sinten ulul albab niku? Alladzina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardh subhana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina 'adzaban nar. Jadi tiang-tiang ingkang ulul albab niku orang yang mengingat zikir, berarti gunakno hati. Zikir gunakno hati. Aja sampai jenengan zikir karo ingatan tok. Nek ingatan niku ning kene, akhire la ilaha illallah niku manggone ning kene. La ya ila krungu ambu senggule ketoke gule. La ya. Mergane sing dienggo niki, padahal niki niku kedae kagem mikir. Nek dikir gunakno ati. Ati niku nyapa sebabe kok digawe siji? Sebab nek ati niku wis kenean rasa tresno, mongko ora enek panggonan kanggo benci. Sakwalike ati kuwi kok dikeki leboni rasa pegel ana ing jerone ati, mongko ora duwe rasa seneng. Mulane monggo diisi ati niku seneng. Kersane napa? Kersane zikir emut wonten ngersane Allah Subhanahu wa taala. Niki wonten nasyid niki, aku tak warai nuduh. Dudukane ngene. Duk tak duk duk tak duk. Ayo. Iku bas contoh ya. Duk tak duk duk tak duk tak duk duk tak duk tak duk duk tak. Apa yang ada jarang kecap baru kan ter
apa sing ra enek seneng dige. Padahal sing enek kayak-kayak yo mboso wis digoleki yo biasa wae. Nikmat yang dikecap baru terasa ketika hilang. Contone gerah wajo nyebut neng Gusti Allah renek mandek. Ya Allah untukku ya Allah. Padahal pas sehat belas ora patinya nyebut neng Gusti Allah. Mulane diparingi kesehatan menika monggo kita mendekatkan diri dumateng Gusti Allah kanthi kathah imut gunakno manahipun. Dadi ati niki sing digunakno aja iki nek iki kok gak teko. Sing teko niku jerone ati. Mulane diciptakno jumlah siji niku ben iso menguasai seluruh anggota tubuh. Nek ati kuwi engko kabeh loro walah wis. Satru-satruna. Sitoke duwe rasa seneng, sitoke duwe rasa benci gak iso gabung. Mulane ati siji niki ayo didadekne raja supaya saged emut kalian ngersane Allah. Carane pripun emut dumateng Gusti Allah diwarahi karo Kanjeng Nabi. Napa? Kata sebut man ahabba syai'an kathura dzikruhu. Sapa wonge seneng suwi-wiji akeh nyebute. Nyebut ora secara lisan tapi secara hati nurani. Mulane salate ayo didandani bareng-bareng nalika Allahu Akbar niku bener-bener emut dumateng Gusti Allah. Aja kelungan kelingan bareng-bareng donya. Mulane alarme Gusti Allah niku ana telu. Siji melalui muadzin, loro ditimbali ten Baitullah alias haji, telu sowan wonten ngersane Gusti Allah. Siji loro iki kok gak dilakoni tetep bakal sowan. Mbok kapan wektune gak ero. Mas yo menghindari nek wis wayahe tetep dipatuhi sing jenenge maut. Dalile surat Al-Jum'ah ayat 8. Qul innal mautal ladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Katakan Muhammad, setuhune mati sing mbok hindari kuwi bakal metu isliramu masya kowe keplayon sak pira-pira nek wis wayahe tetep meninggal. Dadi gak usah mati dihadapi mawon. Cuman dadi rahasiane Gusti Allah supados padha amal kesae kesaenan. Dalile napa? Surat Al-Mulk ayat 2. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Dialah yang menciptakan hidup dan mati supaya kalian itu diuji siapa yang paling baik amalnya. Mati gak didudui supaya berlomba-lomba dalam kebaikan. Nek didudui malah engko mati dhisik. Yus, awakmu mati sok seminggu kas yuk malaikat tumurun misalnya ngasih tahu berita info. Iso-iso mati sakal tergak nopo saking jantungi kumat. Padahal sih rong minggu kas malaikatnya malah gremeng. Iki dijabut rong minggu kas saiki malah mati. Repot-repot. Mulane dadi rahasiane Gusti Allah supados padha berbuat kesae kesae. Niku sing Al-Qur'an. Wonten hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sing dadekne malaikat iku pengin dadi menungso. Wis dadi malaikat tapi pengin dadi menungso. Niku wonten alasane, alasane wonten 7. Dados nalikane niku critane Kanjeng Nabi niku badhe khutbah. Badhe khutbah kurang bahan. Dipetuki Jibril, Jibril ngomong. Ya Muhammad. Tamanna Jibril ayyakuna min bani Adam li sab'i khisalin. As-salawatil khamsi ma'al imam. Mujalasatul ulama. Wa 'iyadatul marid wa tashyi'ul janazah wa saqyul ma' wa sulhu bainal itsnaini. Wa ikramu dhaif wal yatim. Jibril iku pengin dadi manungsa sebab pitung perkara sing enek ning tengahing manungsa.
Napa? As-salawatul khamsi ma'al imam, salat gangsal wedal bareng-bareng karo imam alias salat jamaah. Salat nek ijin kuwi ora mesti ditampa. Gur-gur ngoten tok kewajibane. Tapi nek salat jamaah niku wis ganjarane 27 dijamin mesti dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala. Nomor kalih nggih menika mujalasatul ulama, lelungguan sowan dumateng para ulama. Nek minggu ayo le dipacake ganteng dijak neng San City renang. Dijak neng matahari, ayo sesekali hari minggu niku dikhusus nih suang dumateng poro ulama poro kiai nyuwun barokah doa muga-muga putra wayahe niku iso solih-solihah dadi ulama. Contone Imam Ghazali, kula ping ra kaping nyontone niku. Imam Ghazali niku duwe adik jenenge Imam Ahmad. Bapake niku tukang sol sepatu, tukang jahit sepatu, senes ulama. Tapi seneng ini ulama rakaru-karuan. Akhirnya nalikane sik cilik, Imam Ghazali sik cilik niku dijai sowan dumateng para ulama nyuwun barokah dungane Pak Yai. Apa? Niki jenengan dungane Ghazali kali Ahmad niki mugi-mugi dadi ulama. Amin. Allahumma amin. Lah wae dhewe ora ngejak dolane ning kolam renang. Neng kebun binatang lah. Njaluk dungane bola niki. Mulane ilmu-ilmu iso nular iku sebab dongane wong tua sakan dongane para ulama sing disowan. Diswani basa wis kuwedi Imam Ahmad dadi wali, Imam Ghazali dadi wali nipun Allah Subhanahu wa taala. Bahkan Imam Ahmad niku dadi mubalek yang apabila dia bicara watu sing atos dadi empuk. Mari bicarane mandek mau ido entek, watu sing atos kuwi sing empuk kuwi mau atos maneh. Sangke api ngajine Imam Ahmad cedek kalian Allah Subhanahu wa taala. Lajeng Imam Ghazali, Imam Ghazali niku ngarang 200 sampai 300 judul kitab yang apabila di prosentase kali usiane gur 54 iku ra mungkin. Kaya-kaya kudu mbutuhne 200 tahun usia. Anggadhe keahlian iso modotne wektu sing sak jam malih sedina sewengi. Ngoten niku kelas ulama. Berkah senang lelungguan kalian para ulama. Nomor 3, iyadatul marid ngendangi wong lara. Wong lara diendangi, tanggane sing lara diendangi, yu nyapa lu sampean lara, yo tapi aja garingan. Wis lara diomeli niku malah pemene lara untu. Aja diendangi, isa-isa malih gak karu-karuan. Ayat dari kemarin. Nomor sekawan gini menikah tasyiul jenazah. Napa? Ngiring jenazah sampai ke liang lahat. Nenek mayat nih kalau diter nih ada teko liang lahat. Nomor gansal sakyul ma. Mari ngito yo dumateng tiang ingkang betahaken. Nomor 6, asulhu bainal ithnaini, mendamaikan dua orang yang berseteru. Sitoe pro, sitoe pro, sitoe, sitoe, pro, sitoe. Akhirnya dihukum ke samen pro ke oleh apa? Pro kayo oleh apa? Ayo ngopi bareng lho. Akhirnya dadi damai. Wong sing damai nih nih lho. Diiri kalian mulai kan. Nomor terakhir gih meniko ikramu dhaif wal yatim, mulia nih tamu kalian anak yatim. Nabi Ibrahim niku natos dipun sowani kalian malaikat maut. Jenengan nek disowani malaikat maut niku dibukani lawange apa dikancing? Didodok-dodok. Asalamualaikum. Waalaikumsalam. Sinten malaikat maut? Langsung jantunge ndrodok gak karuan. Padahal niate teko. Sing lamine lek jinem pundi kula? Susah niku dilawan. Nabi Ibrahim ditekani malaikat niku langsung sampean rene nyapa? Tonggo sampean sing mau sore walimahan dadi manten. Engko bengi jam 09.00 tak cabut. Ya Allah, urung honeymoon, urung malam pertama kok wis mbok cabut. Lah piye catetane ning Lauhul Mahfudz dina iki lho, aku jane yo gumun. Bosa dinteni sampe jam 09.00 ora enek kabar innalillahi malaikat. So, Nabi Ibrahim ngate gregeten. Ditunggu sampai 20 tahun ora enek innalillahi tonggone tetep
sehat, malah anake wakeh tunggale songo kaya aku ae. Tunggale songo. Mbok songo ten. Setelah 20 tahun malaikat pencabut nyawa niku datang kembali ke Nabi Ibrahim ngabari. Assalamualaikum salam. Nyapa wene neh jabut sing winginane gak sida. Winginane apa 20 tahun kok winginane? Nyapa sebab kok iso modot 20 tahun? Ternyata aku iku kisinan. Mulane jam 09.00 arep tak cabut catetane iki berubah. Kudune 2018 malih kok malih 2038 modot 20 tahun. Akhir aku pilih timbang isin karo awakmu aku langsung kabur. Sebabe apa? Sebabe pas walimahan dhewe iki ngumpul ne bocah yatim 40 ngekei hadiah ngekei duit ngekei suguhan daharan njaluk donga ning bocah yatim. Adik-adik dalem Mas dongane yo aku ambek bojoku muga-muga sakinah mawaddah warahmah amin dan diparingi putra salih-saliha amin umurku terus tambah amin iso dawa berkah amin amin e bocah yatim kuwi nyebab ne umure tambah dawa Allahumma amin. Dadi jenengan iku kok susah monggo sedekah dumateng anak yatim monggo berbagi kesaenan dumateng iki krungu-krungu arep enek pondok pesantren. Ayo diurun bareng-bareng. Maksudnya ngeten urun bareng-bareng niku. Kula niku ngkei surah ngeten. Sodo nek ditemu siji niku kan koyo-koyo ora enek kanggone nggih. Sodo siji. Tapi nek sodo jumlahe 100 ditaleni didol payu napa mboten? Payu mergane napa? Seiket sodo dadi sapu semono uga awake dhewe-dhewe niku nek berjuang di jalane Gusti Allah iku nek dhewe-dhewe persis kaya sodo siji diwehni wong nah apa sudi diopek-opek dinggi mincuk yo nek unine pinggah nggih mincuk segolo tapi nek sodo iku bareng dikumpulno dadi sapu lo iso juara loro kaya Surabaya Allahumma amin resik disone. Wonten Al-Qur'an sampun disebut niku. Surat surate kok lali kula. Pokoke surat cinta niku. Ya Allah, As-Saff. Surat As-Saff ayat 10-11. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum ala tijaratin tunjikum min adzabin alim. Tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum وَتُجَاهِدُونَ فِي سَبِيلِ اللَّهِ بِأَمْوَالِكُمْ وَأَنفُسِكُمْ ذَلِكُمْ خَيْرٌ لَكُمْ إِن كُنتُمْ تَعْلَمُونَ. Hei orang-orang sing iman nggih Gusti ngono dijawab sing diceluk wong sing duwe iman tok. Gelem ora we tak duduhi perniagaan jual beli sing iso nyelametne sliramu songko siksa sing perih. Oh, gelem banget Gusti. Apa itu? Kasih tahu enggak ya? Kasih tahu dong. Nggih menika ayat 11. Yaiku iman dumateng ngersane Gusti Allah, iman dumateng Rasulullah lan jihad artine berjuang aja perang. Jihad aja dimaknai perang saiki ora. Usum orang jihad niku teman-teman ini bersungguh-sungguh ngopeni agama nih Gusti Allah kelawan harta nih kalian awake lan jiwa raga nih iku luweh api yen sliramu kuwi kok ngerti mulane didudui napa wau iman dumateng Gusti Allah iman dumateng Kanjeng Nabi lajeng jihad ing dalem nguri-nguri agamane Gusti Allah
kelawan bondo lan nyowo. Kulo niku telung tahun dakwah wis nang limang negara. Nek cerita niku mesti menarik, malah gak iso turu meneh. Dadi ceritane kulo niku tahun 2003 niku angsal beasiswa kuliah nang Yaman. Waktu niku urung perang kaya saiki buyar ngoten niku mboten. 2003 angsal beasiswa kuliah gratis kecuali bayar tiket senilai 10 juta. Tunggal kula nggih alhamdulillah mboten sekedhi. Alhamdulillah songo sekolah kabeh. Alhamdulillah. Kula nomor 7, 7, 7, 7. Allahumma amin. Angka 7 niku istimewa. Seminggu 7 dino. Tingkepan 7 bulan. Kelas 1 7 tahun. Won. Lah, kula curhat dhumateng abang kula, Bang, kula angsal beasiswa kuliah ten Yaman pripun, Bah? Loh, Nak, aku ki iso nyangoni kuwi 10 juta, tapi engko mbakmu, masmu sik kuliah, sik sekolah kabeh padha ora iso mbayar, padha ora iso mangan. Sing biaya sekolah anak songo ki aku dhewe kudu sapa-sapa. Ndak saene pripun? Ya wis ngene. Kuwi bali omong ndok meneh ning asrama F, ning pondok Fathul Ulum Kediri, sak lulusmu tak dongak nih, muga-muga ilmumu manfaat. Kowe gak trimakno dakwah neng wilayah Ngariboyo tapi neng luar negeri. Allahumma amin. Tapi Ngariboyo waktu itu orang disebut. Mari ngoten dongane niku, ya Allah, 13 tahun kemudian LDNU Pusat Jakarta mengadakan sayembara pengadaan dai ambasador 8 orang yang akan dikirim ke luar negeri. Kula daftar jebret. Pengalaman dakwah neng kini pondok pesantren tembriko hafal Al-Qur'an berapa surat, kemudian bahasa Inggris bijine, wah akhirnya melok. Yang daftar 375, sing disaring wong selikur, dicutik wong selikur, dikek neng asrama telung minggu, diuji wawancara usul fikih dalil syafi'iyah dalil hanafi, wah, dan ngalang-ngalani ujian tesis. Akhirnya dipilih 8 orang, yang 1 orang ten Belanda, 2 orang ten Hong Kong, 5 orang ten Malaysia termasuk pulau. Alhamdulillah. 2016 dakwah ten Budi Malaysia, 27 dinten neng 9 provinsi Malaysia Barat dan Malaysia Timur. Sing gumunke niku ten wilayah Malaysia Barat. Ten mriko niku ana pondok neng tengah alas wis koyo ngari boyong ngene iki. Mbah kene alas ora. Ibaratnya guyune ngeklek niku mesti mbah-mbah. Won. Nalika kula mriku terkenal pondok niku pondok mantan preman. Pengguna narkoba, pengguna minuman keras, tukang pokoknya ketagihan kali narkoba niku. Narkotika niku, barang-barang terlarang adiktif lainnya niku. Lah, tandiku niku kula mboten ningali barang kecuali mripate sayu-sayu masih tatone sakojo akeh. Tatone gedhe-gedhe mung wedeni wong, tapi sopan, silakan. Ya Allah, iki jarene preman kok apike koyo ngene, ternyata sudah mantan preman. Kula tangkle dumateng kiyaine. Kiyaine asmane Pak Guru Zuki Asyujai. Pak Guru, dalem. Niku preman niku kok iso insap koyo wonten niku jenengan ngapak niki? Kata apa-apa nih. Tak tucep dodo nih karo kalimah la ilaha illallah. Bukti nih ngeten, subuh-subuh kula melok jamaah, bar sholat jamaah wiridan la ilaha illallah. Suarane ngoten tok, tapi sing muni asline kene la ilaha. Boso wis sak jam kula sing kesel dhewe. Kulinane wis setengah jam ngoten tok, lha iki sak jam. Wis mandek kula. Mandek aktivitas lintu delok wawancara kali rencang-rencang balik niku setengah sekelas sik ngono kabeh wong 200 lah ila mendem biasane mendem karo ciyu saiki mendem karo Gusti Allah niku lho sing dadek niku lho niku ya Allah wong iki iso cedhek karo Gusti Allah sebab bukan hanya menuturkan asmane Gusti Allah lewat lisane tapi menyentuhkan di dalam hati. Niki ilmu niki termasuk amalan Qadiriyah Naksabandiyah niki bener angkane 125 la ilaha illallah. Tapi nek grambyang
kudu dicepne ning jero ne ati. Aja sampe gak ning jero ne ati. Sebab napa? Nek wis dicepno ana ing jero ne ati bertauhid, moko sak waya-waya malaikat jabut nyawane sing keri ning kene ora ana liya kejaba la ilaha. Tapi ati iki gur nggih mikirna sinetron dijabut sinetron. Nah, gara-gara napa? Sing kebiasaan sing dilebokne ana ing jero ning ati niku. Mulane monggo kita isi manah awake dhewe kelawan zikir. Senes pikir, nek pikir gunakno akal, tapi kalau zikir gunakno ati. Lah niki kudu dilatih. Ngoten. Nah, mugi-mugi mangke kanthi latihan kita saged ngresepi wonten ing jero ning mana sehingga saged napa? Kita anggadai pungkasan kanthi husnul khatimah. Allahumma amin. Qad kafani ilmu rabbi min su'ali wa diyani wa du'ai wa bedihani syahidun libi bintani. Ulama seorang wali niku senengane sari neng kuburan neng kene enek ora sing senengane sari neng kuburan mboten nggih ten Yaman niku enek salah setunggalipun wali senengane sari neng kuburan. Bengi niku malam Jumat tiba-tiba diantara sadar dan tidak penghuni kuburan padha muncul kabeh selametan dahar dedaran kiriman songko arwah-arwah songko tiang-tiang leluhur ingkang sampun sowan niku wae. Atosipun kirimane Yasin, kirimane tahlil niku sampe gumun, kecuali bocah siji umur 10 tahun dilalah niku klambine welek wis jemburit
gak adus ditekoni kali wali niku. Dik sampean kok gak melok mangan koyo mayit-mayit liyane. Sepurane ibuku lali karo aku. Lali piye? Ibuku rabi meneh. Jenenge sapa? Yuju kae. Digoleki ya. Golek ana sing jenenge Yuju kae. Wong kae omahe ning kono rabi bojone iki kon ngirim hadiah sedekah nggih aku. Oh ngono iya. Esuke saestu. Sak durunge tangi niku teko. Lah aku nek wonge gak percaya piye? Ngomongo ning ibuku, ning katokku sing kotak-kotak ning pojokan kae enek dhuwit 20.000. Engko kon sedekah gunakno kuwi dhisik. Siap. Esuk niku akhire sowan goleki sing jenenge Yuju. Yuju. Apa? Sampeyan apa rabi neh? Iya. Sampeyan duwe anak to? Karo. Mambengnya aku dipetuhi, leh gak percaya. Sampe ini seorang percaya gitu ya. Aku mambengi roh anakmu ibu nangis. Oh gak mangan apa-apa belas goro-goro gak tahu oleh kiriman songko dirimu. Kiriman apa? Ya sodako atas nama anakmu toh yo. Aku gak percaya sih ya. Nek gak percaya, jikun katok ya anakmu sing neng pojokan kamar kae. Enek neng sae sing sebelah tengen, enek duwi 20.000. Diwarani gulai katok neng pojok. Cepet 20.000 temenan. Sampe kok roh iya dikabari anakmu mamungi. Iku kanggo sedekah atas nama anakmu supaya anakmu oleh nikmat kubur. Alhamdulillah. Dadi pon to. Kalimah thayyibah, ndongakne sing api-api, maca Yasin, tahlil niku dumateng para arwah ingkang sampun sowan sumare niku sampe saestu. Mereka ada kathah kisah para ulama sing katos mekaten. Termasuk seorang wali ingkang natos piyambake niku wiridan la ilaha illallah ping 70.000. Ndelok cah cilik ning pojokan nangis ngapa? Kula mambengi ngipi ibu kula disiksa ana ing jero neraka. Ya wis, tak dongakne. Kanti la ilaha illallah 70.000 kuwi pahalane tak kekne ibumu. Boso sesuke bocahe malih buyang. Sampe nyapa nguyang nguyu, ibuku wis merdeka. Mentas sangka siksa neraka sebab dipun slamet ne karo la ilaha illallah 70.000 sing terkenal karo dengan sebutan fida'an. Tapi nek fida'an kuwi aja ngenteni wong ninggal. Ayo fida'an kanggo awake dhewe muga-muga iso mencapai angka 70.000. Sedino sewu pitung puluh dino wis pitung puluh. Carane gampang. La ilaha illallah nek ping sewu sholati limang wektu berarti bar sholat rong atus. Rong hubungan wer ya aja wer malah gak genep nunggu. La ilah dinikmati niku aja cepet-cepetan. Nek cepet-cepetan berarti ngitung angka tapi gunakno niki. Nek gunakno niki engko enek rasane nikmat akhire 70.000 pun merasa tidak cukup karena aku sudah jatuh cinta kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin. Jadi niki kudu latihan. Ngaten lho. Monggo niki kula buka ilmu sing disebut tasawuf. Ilmu tasawuf niku manah niku? Manah niku panggonane bertauhid. Tapi godaane lawange kabeh pitu. Lawang pitu sing dileboni setan kuwi ayo dan ditutup kanthi kalimat tauhid. Lawang niku panggone wonten ngisor udel siji, loro wonten ing pundi? Ulu ati, telu ana ing bathuk, papat ana ing dada kanan dhuwur, lima ana ing dada kanan ngisor, enam ana ing dada kiwa dhuwur, pitu ana ing jantung utawa dada kiwa sebelah sing ngisor. Niki ditutup kanthi la ilaha illallah. Dadi nalika nyebut Gusti Allah niku langsung dijepne ning dodo. Aja ning kene ning kene la ilaha illallah. Kok ngambang. Padahal niki kagem mikir, tapi niki kagem dipikir. Engko nek wis kadung Allah niku merasuk di dalam mriki, ya Allah, jan rasane saestu. Sekuwe cokoyo-koyo donya saisine nek kanggone. Sebab napa? Kalimah la ilaha illallah oniku dadi pancaran ambekane awake dhewe sehingga oksigen sing dikumpul jantung mengirimkan darah yang bertauhid ke sekujur tubuh sehingga awake dhewe niki sampun
pecados dumateng ngersane Gusti Allah. Ngantek Mbah Khalil niku natos mimpin tahlil. Mimpin tahlil warga setempat sing lagi akikowan beleh wedhus loro. Monggo Mbah Yai jenengan imami MC-ne sawi mari mimpin. Monggo tahlil. La ilaha illallah. Pisan tok donga. Bojone sing wetok ning dapur iku urung siap, urung dinikni. Wah, tunggang langgang. Iki tahlil kok kursi tok. Kudune kan minimal yo 33 ta 99 utawa 105 ngono lho kok pisan iki ngeceh. Tapi gak demo hari itu. Boso sesoke bapak sing duwe hajat niku aku moro nek bayai napa kula disenengi mbok edok mbok edok tras seneng-senengane senen-senen no. Mas yo sroso panggah senen lah napa wau dalu niku lho jenengan kok tahlil kuping pisan ngono lho gelone ra jamak. Oh sampean pengin wake sitoke ya wis sampean ning omah sing duwe anu open-open gada sapi jumlahe piro loro yo wis santri loro gawa kayu loro digawa ngene tanggane niku wae. Enek wit malang sapine ditaleni terus ning kono enek kertas ditulisi kalian Mbah Khalil bakalan niku kalimat la ilaha illallah. Lah kok kalimat la ilaha niku iso ndadekne sapi njomplang dangak padahal kirang-kirang ton. Iki lagi lawate sing tak tulis. Apa meneh aku wiritan 105 tambah omahmu sing ketut. Ngoten niku. Mulane kalimat la ilaha illallah siji kok tersep ana ing jerone manah niku tidak ada bandingannya hanya sekedar di lisan saja persis wong lagi kasmaran. Wong lagi kasmaran. Nggih niki tondo-tondone. Iku gak mungkin akan mengungkapkan I love you utawa aku cinta padamu bolak-balik. Cukup dengan mengalirkan air mata sebagai tanda cinta. Sing tahu kasmaran, sing urung yo nasib wae. Tak dungane sing jombloan-jombloan iki muga-muga ndang ketemu jodoh Allahumma. Amin. Niki latihan monggo. La ilaha illallah. Nah, mangke sak sampune angsal ilmu niki monggo berguru dumateng para mursyid. Para imam mursyid wilayah Surabaya wonten, Mojokerto wonten, wakil talqin saking Suryalaya monggo. Mengke kersane ditalqin wiridan menika. La ilaha illallah. La Allah ingkang jenengan sebut niku jenengan ncep ning ana ing jero jantung niki. La ilaha illallah. Allah. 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 Jenengan nyebut asmane Gusti Allah kanthi manah jenengan remaken peningal jenengan. Allah kagem manah nyebut asmane Allah kanthi ati Allah Allah dalu menika ya Allah kula latihan dikir wonten ing jerone manah ya Allah kula kathah sobi dumateng panjenengan ya Allah sehingga kula emut pengen saged emut dumateng panjenengan sehingga tatkala kula niku pejah ya Allah mboten wonten asma lintu kejawi panjenengan ya Allah sehingga kula lan sak kanca saged husnul khotimah ya Allah. Ya Allah jenengan sampun maringi nikmat iman, nikmat Islam, nikmat rezeki lan keluarga ya Allah. Mugi-mugi jenengan paringi nikmat dumateng kula lan sak kanca syafaat Nabi ya Allah. Amargi amal kula lan sak kanca tasih sekedhik ya Allah. Mugi panjenengan paring ngapura dumateng kula lan sak kanca sedaya ya Allah.
Kula pengin lan sak kanca menika husnul khotimah ya Allah. Ampun sedo kanthi suul khotimah ya Allah. Jembar kuburipun ya Allah, angsal nikmat kubur ya Allah. Boten azab kubur ya Allah. Ya Allah jenengan gampilaken mripat menika ningali barang-barang sae lan syukur dumateng panjenengan. Jenengan gampilaken sikil menika mlampah wonten ing masjid, sateringipun sikil menika dipun bendu ana ing neraka ya Allah. Jenengan paringi gampil tangan menika paringi sedekah, zakat, infak, sedekah dumateng hal-hal ingkang sae ya Allah, sateringipun tangan menika dipun penjara wonten ing neraka. Kula lan sak kanca menika mboten kiyat wonten ing neraka ya Allah. Mboten kiyat wonten ing neraka ya Allah. Hukuman paling ringan ya Allah arupi sandal ingkang saking wesi dipun panasaken. Sinten tiyange ingkang ngagem sandal menika ya Allah? Umup jantungipun, umup wetengipun lan umup otakipun sampe meletos utuh malih ya Allah. Kula lan sakonco mboten kiyat kados mekaten ya Allah. Kula lan sakonco menika mboten kiyat kados mekaten ya Allah. Mugi-mugi kula lan sakonco menika saged dados ahli swarga ya Allah. Lan saged mlebet kepanggih kalian baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya Allah. Lan saged kula salam dumateng piyantunipun ya Allah. Assalamu alayka ya Rasulullah. Assalamu alayka ya Habiballah. Ya Allah, mbok pilih wonten ing mriki jamaah salah setunggalipun jamaah ingkang dados wali kekasih panjenengan ya Allah. Lan jenengan kabulaken hajat kula ya Allah. Ananging piantuni piambaan ingkang masuk swarga ya Allah, moga jenengan paringi izin dumateng wali menika ya Allah supados celo-celo dumateng kula lan sak kanca ingkang tasih nasak wonten ing neraka ya Allah. Sehingga saged mlebet wonten ing swarga ya Allah. Jenengan paringi bapak ibu kawula, mbah-mbah kawula, leluhur kawula ingkang muslimin muslimat menika pangapura ya Allah. Jenengan lebetaken wonten ing swarga panjenengan ya Allah. Rabbana zalamna anfusana wa illam tawfir lana wa tarhamna لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اجعلنا علما نافعا ورزقا واسعا حلالا طيبا وعملا متقبلا ورباطا مباركا وحسن الخاتمة. اللهم اجعلنا جيدين. اللهم لا تفضحنا يوم القيامة. اللهم وفقنا للخير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا جنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار. وصلى الله على سيدنا محمد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Kula wau sampun cerita babakan jual beli, transaksi jual beli ingkang saged nyelametne akhirat. Nyelametne kita saking siksa neraka. Iman dumateng Allah, iman dumateng Rasulullah, jihad wonten ing dalane Gusti Allah kanthi bondo lan raga. Kula dilalah duwe bondo 100. Endi panitia iki jarene pengumpulan dana aku pengen melok mbangun no. Urune niki ibaraté biting siji, iki nek rene kancane terlalu itu nih. Kula pengen golek kanca niki. Mugi-mugi kerdusnya siapa orang ada orang kerdus gue serbanku. Tapi serbannya aja dipek itu sekeliling dunia ini. Nek pengen nego ya kudu enek mahari. Terutama Pak Lurah gue tak tawari gue pokoknya. Nah, yo ini gue aku di CDW gue muka-muka enek kancane. Allahumma amin. Gue pembangunan pondok pesantren atau masjid monggo. Mugi-mugi barokah. Diiringi sholawat. Setuju?
Ya Rasulullah, ya Nabi, laka syafa'at wa hadha matlabi, antal murtada. Kita sebab umat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kanthi rukun kalih tangga, kalih kanca dadekne jebul rejeki saking bumi lan tumurun sangke langitipun Allah Subhanahu wa taala. Mekaten punapa ingkang saged kawula aturaken lek juminten kedaduk cendhela cekap semanten matur kawula.
ihdinas siratal mustaqim, wa bilahi wonten kalepatan nyuwun agunging pangarsani, wa billahi taufik wal hidayah war ridha wal inayah, usikum wa nafsi bitaqwallah, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Terima kasih kepada grup An-Nafi yang telah mengiringi saya sampai selesai. Allahumma shalli 'ala Muhammad.